guys buat saya. Aduh. Ganti kowe tak vlog, mau biasanya nge-vlog aku. Bayaran tapi legrek guys. Bawa loro deh. Iyalah lah pas di syuting terus watuk ditokne. Watuk dhewe, Mbak. Bayarannya saiki guys, ini guys. Kule entuk 6, 8, 9, 6.892.000. Tak kon ngitung dhewe. Bayarannya. Bayaranmu berapa persen di Mbak Manohara? 20%. Nah, bila 20% dari gaji YouTube. tuh lihat gajian ide ya pas tanggal 22, gajian YouTubeku ya pas tanggal 22. Ki karo ngenteni tukang suntik teko. Tak kon suntik vitamin ngono lho. Mas Butikar nyuntik sampeyan kok iso pisang goreng. Suntik vitamin ya, Mas? Lalu tak suntik teh. Enggak, lho apa? Lalu mau nyuntik aku tok teh. Jangan lu Dimas ya. Pripun? Dimas greges. Kabeh ngono kok temen. Badane sakit sedaya. Nyun sewu. Lengene terus sak gebuk maling Pak Lurah. Alhamdulillah. Tapi bisa ini suwe hat tok tuwah ya. Alhamdulillah. Tahes tapi nek boloro ya ngeringkuk ae. Tapi tak cek nih alhamdulillah Mas normal semua kok. Normal semua. Kalau dulu mungkin faktor usia juga. Sing gak normal utek e. Boten. Kaya normal. Oh normal. Kan jenenge ana sakit sepeda iki kopen terus. Dinten kula teng taman iki lho. Nggih. Ana jangan main. Tapi ndek kula mboten regine mboten kelan bubur. Nggih. Kelan asem. Tambana dong telono lho. Nek di ngono ki meneng ae. Yo. Kayak gue deh, Dim. Meneng, diam. Tinggal 130 biasa saya. 130 Mas. 138. Contek vitamin pisan jeret. Nggih kalau vitamin pil aja. Iki pun iki. Tapi normal Mas nek 130 wong tuwek. Umur. Biasanya berapa penjagaan? Nggih mboten mesti ya. Engko aku ya Mas bar ki ya. Nggih. 98 oksigen. Adine 75. Nggih. Lambat enten apa bisa? Ya kesel kelar senar tangi. Oh, alah. Lah sarene pripun? Nggih biasa. Cek, iki suntik osek. Iki disuntikne moh lho Mak cah ki. Ben suntik lho jeb aku. Gimana sare? Suntik ono. Kene sare kene. Busawi. Pak. Nak suntik lungguh ya, Pak? Lho, sare mas lalu. Loh, dikon turu gak manut karo doktere. Silete dibuka. Loh, nek nyontek ki murah kok iso malah mlumah to. Beda mlumah kok iso. Nggih, ya. Niki ki piye maksudnya, Mas? Kados ya apa? Mengi, heeh. Piye to ndek Mas? Bisa. Masa kita aku duwe adik kita Mas. Enggak, Mas. Oh. Iya, sewu. Iri. Suara detak jantung jeduk. Jeduk. Gak krungu Masa budek. Krungu nek iki. Ya, niki sih. Sudah, patut tambah. Oh iya. Ya, sudah. Normalnya kan 60 sampai 100. Enak sing jeruk. Nah, kita curiga itu jantung. Nah, itu misalnya mau nenek wong napa jenenge? Asma ngik atau gruk paru Ngono. nggih. Ini pasien mencret diare iki didelok usus iki. Oh, iki isine nganu tikus ya. Delok Mak, tunggu Mak. Itu Mas. Tunggu ta. Halo. Dokter hewan. Kontrol. Wong anu sing lara gambar kabeh ya tak. Kowe taksian ngono. Ditek gunung. Pasien ati getaki. Masa krungu, Mas?
Liru-liru ta, Bu. Mboten to. Kemeng alah gak apa-apa, sebetulnya mboten bengkak. Keringan. Emang keringin dikasih pelumas. Nak mat itu ginging nak. Pas putih goyo. Mas. Wes guys, harus disontek, engko disoteng kok. Bariki kowe tim disontek. Sampun kesini. Wedi ta. Wong lanang kok wedi sontek. Yo nek tangan gak apa-apa, Mbak. Lho nyapa kok tangan? Cangkem lah sing sontek lambimu wis kok ganti. Wong loro kok disontekne mo. Tapi pun sehat, Mbak. Lho sakit napa? Niku terus Iki Mas, sitok ki lepasane. monggo. Ayo dagage. Nggih. Keluarne napa, Mas? Greges, batuk flu. Nggih. Tapi batuk bareng to, Dim? Nggih. Batuk. Kula kan gadah radang tenggorokan. Nggih, mungkin kambuh. Anu, damel nawan sakit. Nggih, wau bibar napa? Minum Oh, wis ngombe nganu wi lho, lameson wi lho iso watuk Mas ya. Sakit lamesan. Sik. Aku biasanya nek terlalu anu Mboten terlalu nyeri. Damel ngono. mboten terlalu. Hah. Delok Mas. Oleh nek kadale. Ada tambah gorengan itu gorengan dulu. Gorengan. Nggih. Ya lek kuwi senengane. Rokok. Mboten. Ya Mas, dek ben ngerokok tak omong ibumu Pun dangu tapi. Ora, dek ben ki ngerokok. Bu, dek ben anak jenengan rokok, Bu. Badiku kok karo lek bas lho kok ngelowepus aku ngono. Lho kok lek bes to, Mas ompong. Oh iya lah, wi lho omong dhewe ta, Bu. Oh, gitu sih gergesi. Gergesi jenengan. Karo tenggorokan nyeri nggih. Nggih. Anu apa kela pilek ngono. Disontek ronggon Mas kuduke wingko. Semeneng Edim iki ben mari kok iso. Kumpul sulit kumpul kalian. Ya ngono. Delok Mak padha nih. Alismu bejo, alisnya kayak selera tahun makku. Gak apa-apa. Enggak Tak sama. medun tak munggah. Ke 10. Aku biasane iki ya 90 100 no. Loh. Lah kok mesti tuwek iki umur swidak iki punjul iki lho. Lah kok Loh. iso 130 ta. Le darahe pitik apa piye kok 90 ki. Wong awake gedhe sakmono. Ya seret ta kok kurang darah. Sakit, betul. Anu mawon masih gorengan asin-asinan. Kuwi mboten nate. Iki sudah. Mboten nate apa, payek ya kadang goreng yo nyamuk. Kak selalu. Lah piye apa? Kok bodaku ki lho menggoreng pisang ya tak gorene tok iki. Lah gak saged tak omongane makku Mas. Lah nek enek apa-apa dimplok kok. Lino-lino mboten to? Lah alah. Kajeng kebas. Nggih, kan vitamin. Tinggingan karena wis jarang. Tinggi. Kuwi ra Kita kelas daya normal tuh Sari. Hah? Asam urat, kolesterol daya normal. Mboten niku mboten nate niku kok. Normal. Niku nak anu to, kemeng anu napa? Cekot-cekot napa-napa. Iya, Mboten tapi nate. kadang gitu enggak. Mboten nate. Aku bar mangan bebek Mas ngono kuwi. Bengkak terus gak iso mlaku. Kolesterol dhuwur. Heeh. Aja sering-sering. Gak aku saiki gak. Man kacang nggih, mboten saged mlampah dingkulun mak. Saiki wis gak Mas. Kolesterol. Anu sampean rutin mau medical check up lho rutin ya. Kolesterol dan sebagainya. Oh, ngono Mas. Sampean. Oke Mas. Oke, kan sering acara mak enak-enak toh. Iya wedi aku. Kolesterolnya Wis jadi tuwek. Man mboten acara nggih lambene nak nang omah mau akeh. Genti ngelokne aku. Suntik nih, Mas. Aku kan Disontek dim. Suntik. Tuh, Jalur putih jenengan. Nganjuk nganjuk Oh, ngajak putih. rambut. Oh, alah rambut. pekerjaku iki Mas. Nggih. Sing ngurusi YouTubeku. Anu sing YouTube ini. Heeh. Pun Mbak, dimatikan, Mbak. Mau ora apa-apa. Nangis. Dimas disontek nangis. Namurep Dim. Dim. Au. Mak iki kok. Dim. Mak iki. Jarak Dimas.
Aduh. Suntik nggih, ben nafas. Sama dari Pak, kersa dari. Pon, sampun Mas. Wes Jim. Mame sonten mau. Sonten mau mame. Nah, Mas sitok kasih abang urung. Nut. Pergi sama tensi aja. Aku Mas tensi Mas. Nih. Aku lu bosnya gantian ngece ae. Enggak sakit tok. Tapi ngatos cek kolesterol sampean. Cek kolesterol Iya. nomor. Terus Tahu biasa. 6 bulan sekali paling enggak. Lah nek aku nukis ketok ya asam urat kolesterol tak ombeni obat ngono. Oh, tarak. Gak, bentar, urip pisan nek kok tarak. Engko nek mati ya seramangan. Terus yo diturun gerangane. Nganu Mbah sapa? Mbah Minem kok. Mati ramangan. Sakit napa? Sakit apa Mbak? Kok di tensi, Karena bebek. sakit hati. 145 tensinya. Iya, Mas. Jarak ra tau turu ah. Anu coba sampean. Gak. Pas tahu dulu bareng. Iya, ketok ngono Mas. Ngeluh berat ngeluh. Hah? Nak ngeluh Gak. berat. Biasa kulino dhuwur aku. Tapi kunjuk obat sampean. Obat apa? Kolesterol? Ah, nggih. Iya. Sing pastatin. Iya. Kadang ya duduk suara hati. Oke, tak cek. Lo. Sikit. Duduk. Duduk. Nek iso ya di bawah 130. Iya, Mas. Suntik engko kentine. Gak mboten sah. Suntik ae. 99 nang sektor oksigen. Nah, di 80. Nyapa Mas suntik? Mboten apa. Cuma tensi ini pas pada tensi mawon. Jenengan. Iya, tensi kok dhuwur terus ki piye ki? Faktor makanan asin-asin lah terutama. Iya, lebih seneng aku ya asin belum. Asin gurih-gurih ya. Heeh. Ini rasa gedang loro. Gedang godhog mboten apa-apa saya. Mau tak poso wae. Lho, mboten sapi sih ya. Ya pokoknya Aku dikurangi gak mas, asin. aku gak masuk ki jadi yo iso Mas. Enggak mboten apa? Pengen diet awak. Oh, enggak. Berat badan. Aku mbek obeslim terus loh Mas. Esok arep turu barang. Nggih, nggih bisa. Mbek obeslim terus Mas. Aku. Iki. Ki putih sampean. Apotek. Ya, nek dia terus pokoknya penting makame dia Rutin anu Di- gak rutin ya dikurangi ngono. dikurangi. Tetap maem tapi Iki jelaya Mas, apa ndasku ki rong dina ki ngowel. sampean gak ada pas sama sampean mbeni pas tamu. Tak ombeni bodrek terusan. Aku nek gak bodrek gak lega ya. Kula nak ae nang lu nggih budret tapi sitok niku kanggo perang-perang sasi. Tibake Saiki tibake kok dhuwur tensine. Berapa Mas? Kalau disawi 90. Oke. Ini semua udah sama ini? Nggih, dipun pikatan terhati. Terus Mas gak usah susuk Ben. Aja susuk. Ben. Yo Ben. Gak usah susuk Mas. Aman. Wis tau. Tenang. Makasih ya Mas. Nggih, nggih, mungkin kita terhati. Oke. Nggih, bisa. Gak gelem Mama. dua. Gedang goreng. Gedang goreng. Goreng enak, purun mau. Nyambung salam betul. Lah ngono kok jarene makku ki gak mangan goreng-goreng. Lah ku ya apa? Goreng niku kowe ndak. Lah aku punya mangan nyam-nyam. Jambu to niki lho. Sampe gawe masuk gak apa-apa Mas. Oh, nggih, bener. Jambu napa? Ngeten iki. Oh, nggih, matur suwun, purun mawon. Apa niki mawon cekap besali pun cekap. Iki lho Mak, teng kiri iki lho. Plangkun cekap iki mawon. Nggih iki. Akan Lho Mas, aku ki lah ngewong Mas. Kenal. Kenal. Nggih, matur suwun nggih kepala terbat nggih. Monggo assalamualaikum. Nggih, salam. Aku nggo assalamualaikum yo arep mulai. Duh. Ingat kok lho. Nggih. Aku ndak pasti obat iki lho. Oh, nggih kesane mengke teng mriki malih ta jenengan. Wah, kok mulai mlayu to Mas, Mas. Mas. Nek aku nganu ngono kek apa suntik gak ana vitamin sing apik ngono kan lho Mas, ya. Nggih, sing anu to. Sing apa-apa nek. urusan nggih. Sampe biasane disukani niku. Nek ning dadak apa Mak Sawi? Ngeten. Kena.
Kok enggak cengat-cengat mah. Nek nang desa itu waspada, lah jagani pasien itu alergi ning ngene kuwi terus kejang lah itu. Aku iki pram-pram dina aku batelan awakku. Kenapa? Biduran niku aku. Kebiduran tak mangan apa. Ngasak lho, mboten teng Tegalan. Enggak ada nek mak wis ben. Ya, makasih ya, Mas. Oke. Lama kene kresek iki. Oke, nanti lagi. Oh, kok ndi tak. Wis ndak mangan, Mak. Nama dintekne Dim. Sampe nyembane lho guys, karo bose langsung gawe asupan. Dia to, aslupan. Lah wae wong. Nanti tangan. Gorene to, Mak, gorene to. Gorene aja kek kono. Ya gorene. Tidak to kek makku wis usang usung. Kek sak RT diwehi kabeh. Wis, arek mbak minta kok. Sing mbok wae iki sapa ae? Luki, Kamjiran, Sukiyem, Nyamin, Rutati. Aku mau kok. Lah mboke. Go. Dinten diadae pisan to nya. Nah, Lho. Korek ngeweh-ngeweh nih. Nya, mit. aku pinter rek iki sing nurunan nurun iso ngrasani. Oh, ngono. Gak niki. Mangan sing akeh Dim bintang lemu. Sakne awake kuru. Kok masuk lu gimana? Lah iya. Kok gak dingoni ning kene. Ya kula lho iki lemu. Musa. Nggih. Aku mau nek kapan ada iki tak sak nang ember tak cicil karo rusak. Yo, panganan sak mingguan nih guys. Ki mau kunjungan dan lain-lain. Aduh. Ki mau kunjungan ning Mbak Lukis dijebok, Bra. Apa? Kunjungan ning Mbak Lukis dijebok, Bra. Kan iki mau loro ta? Oh, sama berarti. Iya wes, Mbak Lukis sitok soalnya. Kok gone kontrolne. Ceritun. Iya, apa ngombe. Nah, aku garingan itu iki lho. Ngene lho guys, nek wis tuweke kaya makku ngono. Bihane mesle kabeh. Mesra kanggo. Tapi kene iki sisik kok sampean. Sing nganu yo. Lah wau tim dekor mendekor ta? Blawer. Enggak. Ya, berarti ini Yang dekor wau lho men napa? Bu. Berarti tadi Dekor apa? kilo netizen pengen eroh to bayarane Dimas 20% dari pendapatan. Sarane entuk ekor 1000 pira? Dim? 300? Apa? Pendapat pira? Oh, bayarane nek didudih-dudihne wong. Ya ora apa-apa to. Nggone wong-wong apa didudihne. Ngono tak dudene ben padha gamblange ya Dim ya. Nggih. Dapat 20% berarti pira Dim? Kengke? 1,5. Loh, oh gak mau loh hitungan pira? 13? Pira Dim? Apa nih? Hitungan awalnya pira? 1430. Tak genepi 1,5. Wis karo dadi. Terus Apa? Mangan yo jarono. terus nek tanggapan kuwi tak wae dhewe, guys. Ben dinggo. Tambah-tambah cekelan dek. Ngono. Berarti nek tanggapan ngono kae berarti ya rezeki yang tak terduga ya tadi. Betul. Ini bosnya malah ditambahi, guys. Bonus. Bonus. Gak mlebu 5 Kalau dino. ora dihitung aku. Gak mlebu 5 dino ya tak bayari. Gorengan. Duh. Apa? Jadi bayarannya tak samakan koyok Raka. Enak teh. Oh lo guys. Masane wong desa selalu enak. Makanya semangat di Siap. dapat apa penghasilannya pengennya oke ya. Kudu lebih kreatif ngono. Ini lho. Wong aku ini lho nak ngene iki. Gak koyo ngomong kok Mbak Min iki. aku enek nyuting dhewe kadang untuk 9 juta, Tenang. Ini. kadang untuk 8 juta ngono.
Dimarahi panen-panen normalnya. Set. Kita sudah dulu-dulu nih ngono. Halah mbuh mak omong dhewe ngono. Ya tak pinter tak wis ya. Pun. Wes oke, selamat makan Dimas, semoga cepat sembuh. Terima kasih teman-teman. Oke. Bari kita turu. Kayak Dimas mulu ego gede-gede. Dino. Kita ada lampu Mas. Wes mulya. Wes oke, cus nanti lagi.